Nggih. Matur suwun dumateng Bapak Sapari ingkang sampun maringi wekdal dhateng kula supados hangleraken menapa ingkang dados niatipun warga masyarakat Dukuh Kedhong Randu ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak mantan Kadus menika Bapak Yanto selaku njabat Sekdes. Mila saking punika dumateng panjenenganipun para sepuh, para pinisepuh ingkang agung ugi ingkang kawula hormati menika panjenengan sedaya warga Kedhong Randu ageng alit jeler setri sepuh tuwenane manunggal kujut saperlu ngawontenaken upacara bersih dusun utawi apitan ngruwat bumi menika nyuwun dumateng asanipun Gusti ingkang Maha Agung lan kula panjenengan sami lan sumrambah Bapak pemerintah ingkang dipun sepuhi Bapak Kades saha kawulanipun wonten ing dusun Kedhong Randu lan ugi wonten ing Desa Kalimati mboten kataluwen mugi saged pun paringi rahayu wilujeng slamet mboten manggih kudu rupida alangan setunggal menapa dinten punika ngantos sak lami-laminipun. Dene ingkang satunggal aturan malih menika ambinipun ngawontenaken pakurmatan wujudipun tumpeng agung ulamayam saha pisangayu sekaram saha pirantosipun saking panjenenganipun Bapa Carik pun kunjukaken dhateng sallallahu salam Kanjeng Nabi Muhammad ingkang jejuluk Rasul Sekabat Abu Bakar Musman Sayyidina Ali. Pramila dinten menika dipun aturi pakurmatan namung supados dipun suwun saged nyuwunaken dumateng asanipun Gusti ingkang Maha Agung dhateng kawulanipun ingkang wonten ing leladan Dukuh Kedhong Randu khususipun lan umumipun wonten ing Desa Kalimati mugi saged pinaringan teguh rayu wilujeng slamet tebihaken saking godha rubeda cinaketaken kesarasan saha pinaringan bagya mulya dinten punika ngantos sak lami-laminipun. Dene ingkang sunggal aturan malih menika anggenipun ngawontenaken bakti saha pakurmatan wujudipun sekul saha sapirantosipun menika pun aturaken dhateng witan sarta wekasan jangkepun rinten kelawan dalu kal bakal cikal bubak bumi Dukuh Kedhong Randu sak jum sak pendheripun. Pramila dinten menika kanthi dipun pakurmati namung supados dipun suwuni rinten dalu siang sontenipun saged njaga rumesa dhateng warga Kedhong Randu khususipun lan warga Desa Kalimati umumipun saged pikantuk wilujeng slamet tinebihaken saking godha rubedanipun cinaketna kesarasan saha pinaringana bagya mulya dinten punika ngantos sak lami-laminipun. Dene ingkang sak bab malih anggenipun ngawontenaken pakurmatan sukul saha sapirantosipun kunjukaken dumateng sedaya para bedanyangan danyang cikal bakal ingkang barsa Dukuh Kedhong Randu ingkang mangku bali wismanipun para warga masyarakat Dukuh Kedhong Randu ingkang manggen salebetipun griya njainipun griya salebetipun karasan njainipun karasan salebetipun dusun njainipun dusun danyang Among Sari ugi danyang Pakukuhan sedaya kanthi dipun pakurmati namung gikasuwun saged rinten dalu sang sontenipun njaga remesa tinebihaken saking rubedanipun sinakena kesarasan saha bagya mulya dinten punika ngantos sak lami-laminipun. Dene ingkang setunggal aturan malih anggenipun saos pakurmatan wuntutipun sekul saha saipritipun kangge kersanipun Bapak Carik saha menika PJ Kadus menika ngawontenaken pakurmatan sekul gisah pirantosipun pun ngaturaken dhateng Bagindo alias Bagindo Kintir Bagindo Geseng ingkang wasani Ron Kajeng Toya pinangka kangge prabot kurban suci ingkang supados nggih menika pengetan dinten ageng nggih menika upacara bersih bumi utawi pangruwatan bumi ingkang medal kiring maring silir ingkang medal ngandhap saged maringi diem tentrem teguh rahayu slamet dhateng warga Kedhong Randu sedaya lan ugi nggih menika masyarakat Desa Kalimati pada umumipun mboten manggih kudu rupeda alang setunggal menapa sak lami-laminipun. Dene ingkang setunggal aturan malih anggenipun ngawontenaken pakurmatan ugi sekul saha sapirantosipun ngawontenaken wujudipun panggang ayam ingkang kagelar ing dinten enjang menika ingkang saperlu kangge mengeti bersih dusun utawi upacara palemahan ruwat bumi namung sedaya para warga ing dinten menika ngaturaken sembah nuwun ngaturaken agunging panuwun dhateng asanipun Gusti ingkang Maha Agung mugi sedaya kala wau kaparingana ketentreman kesejahteraan ampun manggih gangguan sarangan pinaringana panjang yuswa awit dinten punika ngantos sak lami-laminipun. Dene ingkang setunggal aturan malih ngawontenaken ambeng para pun aturaken dhateng sedaya para leluhur leluhuripun warga Kedhong Randu sedaya lan ugi
Desa Kalimatis pada umumipun luwur jaler estri ingkang para ingkang tebih ingkang krimatan sarta mboten krimatan ingkang manggen dawi tanah Jawi ugi tanah sabrang sedaya kanthi dipun bekten lan dipun pakurmati namung sedaya para warga nyuwun berkahipun anggenipun leksanakaken bersih bumi menika wonten kekirangan saha wonten lepatipun pun paringana pangapunten lan selajengipun sageta dipun tebihaken saking rubedanipun sinakena kesarasan saha pinaringana bagya mulya dinten punika ngantos salami-laminipun. Dene ingkang setunggal aturan malih anggen bekti pakurmatan katur dumateng roh halus roh kasar mumpun wastani buta kala buta kali kaki blelu ingkang manggen wonten tengahing jogan tengahing pelataran ugi saban perseban sumur belik kali kalen dranggung lurung daran prapatan mbok bilih sedaya para warga Kedung Randu nyampar nyandu midamlet lan khususipun warga inggih menika umum warga Desa Kalimati nyampar nandung midak miles wonten kekirangan saha klepatanipun pun paringana pangapunten lan selajengipun ampun dipun ganggu saha dipun rubeda dinten punika ngantos salami-laminipun. Dene ingkang sabab malih nggih pangawontenaken pakurmatan wujudipun jeneng abrit petak kangge syarat-syaratipun menika katur dumateng pepundhenipun kekalih dhateng sedaya para warga sedayanipun ingkang petak menika pun wastani saking bapa abrit pun wastani saking biyung pramila dinten menika ugi dipun pakurmati ugi kasuwuni mugi saged nderek ngabulaken tujuanipun masyarakat Kutha Gedorado ingkang dipun gelar ing wekdal dinten enjang punika ingkang dipun sepuhi Bapak nggih menika ketua panitia Bapak Joko CS lan ugi ingkang mengku wonten ing Ladan Dua Gedorado Bapak PJ menika Bapak Sekjes mugi sedaya kanthi kasembadan menawi ingkang kasejo mugi saged tetmoko ingkang dipun jangka ampun wonten gangguan awit dinten menika ngantos salami-laminipun. Dene mboten kata-kata nggih pun saos pakurmatan kangge hanesaken taun 8 sasi 12 dinten pun 7 pekenanipun gangsal kanthi pikantuk sesinipun ing dinten Selasa Pahing enjang punika para sepuh pini sepuh para bapak ibu para warga sedanipun monggo kanthi kita sesani bersareng-sareng menika donganipun utawi doanipun kawula aturaken dumateng panjenenganipun dumateng Mas Muhammad Yusuf pedal swasana kawula aturaken nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihatu bil qabul wa tamami kulli sulli wa ma'muli wa salahi sani dahiran wa batinan tafi'atan li kulli syarrin jalibatan li kulli khairin lana wa li ahlina wa li jami'i masyarakat Kedung Randu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan dzakirin hamdan na'imin hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana dullamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ja'alna ya Allah wa ahlana wa durriyatana wa jami'i masyarakat Kedung Randu. Ij'alna ya Allah min ahlil khair wa ahlil Qur'an wa ahlil ta'ah wa ahlil taqwa wa ahlil jannah. Allahumma ya Allah inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa ghafiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma ya Allah idfa' annal ghala wal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal baghi wasyada'id wal mihan
ما ظهر منها وما بطن ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي وللجميع المسلمين والمسلمات آمين آمين يا رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم الله ووفق الأقوام الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.